Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Dadi iki ceritane aku di rumah Pak Didik bersama Rosi Arizonata karo Anggun Pranol Prabowo. Ayo, mana kita nanti? Mana Caca? Gak tau, jangan tuh. Oh, isin weh. Kurang atas aku. Oh iya, isin. Ya wes. Cuma mau. Oh. Mau kurang atas. Terpantau belum mandi. Au, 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 au. Kiu, kiu, kiu. Eh, nang mandi ini Pak Didik ini. Udah ngeterno apa ya ibu eh? Udah, udah ngomong kabe. Udah ngomong ibu kabe. Orang emang ada pamit bu eh piye bu sarapan aja tutupi toh maksud sopan sing sopan aja saiki nek mau ngevlog kudu niku nendang bu piye bu badhe padha sarapan terus titip payek tadi nungkok no Mbak Rin lah payek ning jok e lo dinteni lo anu sarapan bareng dhewe kat banget jak mulih mau jak mulih mau gitu wis sampean kat banget jak mulih kosak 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 apa aku yang gak apa-apa gimana sih ya enggak pergi ngetan apa ya bu terus kita akan ngajak kapan ngomong jadi ngomong kapan-kapan gak tiap kapan-kapan berarti dua hari terpantau tidur bersama Camer Dwi Haryanti ini pilih bu responnya bu Ndang turu ya? Ndak bubuk, ndak mapan. Terus? Terus, turu karo buke. Tak tinggal nganu ndek bengi. Tak tinggal jagung, tak tinggal buwuh. Tinggal apa? Tak tinggal buwuh. Masa buwuh tak? Tak tinggal buwuh. Terus bengok-bengok. Mergek nih. Jam rolan golek kontak ilang apa lali tigor. Motore kleru tigor. Numpak motor motor Vario 150 kayak mbeng motor itu tau mata nih kira motor Rossi 4 AG lo Fabit lo aku ngono tiga Allah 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 ayo golek mam Mas Anggun yo Mas Rani di Mas Rani di mbok ya warung golek mam nih Gun Mbak Pejanapan mak mampu tak turuti los wes Mama apa? Mama apa? Aku pengen rujak, rujak petis yang pedes. Mama pengen rujak, Mas Anggun pengen bakso. Gurunya pengen apa tuh misalnya? Aku mau apa? Kau tak ada duit apa ya? Duit apa apa? Entah nih. Apa? Siapa sih? Yo yo. Bos gak tak kare duit ya? Duit ora iso entek ngene. Nyumber berarti. Nyumber kondi. Nyumber bluk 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 bluk. Ya nyumber kondi. Kau del. Kene to, piye to? Iya to. Cuma. Ki dadi ke ditinggal Mbak Rin ngedos jagung ya. Ya, ditinggal Mbak Rin ngedos jagung. Roket temani Mas Anggun, Pak Didik keluar ning kantoran. Aku karo padu. Ngomong barin Gun. Dek aku karo padu jare. Ini proyek ya. Karo padu. Bu. Bu. Karo padu aku, Bu. Piye iki? Ayo. Rekomendasi makanan terenak ning Madiun. Rekomendasi makan siang. Rekomendasi. Lek aku Jawa. Heeh, lek Lev, saya tak sudah sok vlog saya. Kok sar metu? Lah we yo rong no lo. Wes mandi porong aku. Mang pamit bu piye? Eh? Mapet pamit bu piye? Badhe pate sarapan. Tak antar bu masak napa tumbas sarapan tuh? Jawab piye? Bu masak napa tumbas sarapan? Masak abu eh sadang. Sambel apa terasi mas sambel apa? Kira nyambel. Berarti gak doyan panane buke mesti wis masak. Ya Allah ya ora wong sampean yo ngejek kuwi Mas Iwan, jenenge ben ngerti rasane kuwi Mas Iwan, nek ngene muni ngono. Rasane segone Mas Iwan. Iya.
cerita. Iya. Iki lho, bar di salon malah. Aja dikopi. Ayo, ayo mangan, Gun. Kakak gini nyimani ke. Satu tahun yang lalu gak awal telepon. Dunia apa? Apa ya? Kakak kasih dulunya apa? Dunia apa, Mas? Kalau tangis lho. Iki mangan ke tau orang-orang ira tangis. Telek aku tangi dhewe Len, aku tadi buat tangan lu. Malah sih tak gugah kuil. Omongnya siapa? Dek kapan sama gugah aku? Dek kapan? Klesik, klesik, klesik mau. Mau sama sih tak gugah. Ini mau gugah. Nong, berarti nunggu awan, tangi, terus tak gugah biem. Masa buat ngablok gitu? Terus tangi tapi? Ratangi saya nama dek ngablok ni. Pok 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 nih. Waduh, aku ngomong buat kita demi orang oleh buat kaplok ki. Orang kurang kaplok, orang kaplok ini. Sing lu ngerasa no sopo. Yes, itu lo selesai ini mati. Mustrel. Isinya itu lo main masa. Ya? Isinya itu lo main. Mak kan memantau. Mak memantau dari YouTube ya. Ya anak kuning di. Lagi nyapo. Nyapo. Ana sapa? Sapa? Dek iki delok vlog-e Mas Adi ning anu nggih. Tuku apa ki? Ya aku di. Delok terus wong e WhatsApp aku. Iya. Yeah. Kok gak ngene buke. Tak mau yo rene yo rene. Ada cangger nggon ya. Endi ae urip? Endi ae urip? Mesti kayak banyu yang ngambang urip kok. Amfibi berarti we. Iya. Kata. Kata beracun. Nda ngomong karo kamera. Aku ngomong apa tadi? Aku cedek-cedek. Nang, yo piye? Calor to. Eh, oh yo aku engko nek ning nganjuk engko sing DM DM aku wong Parujaya terus wong iki kidul iki. Apa? Ngronggot. Kampung Baru. Sing namane kok ngene? Yo, engko ngejak ngopi Mas ning kene, engko nek sing pengen nek duwe angkringan yo insyaallah tak parani ya. Iya. Parani. Yang punya angkringan terus baru ngono sing dianane sing wong sapa sing DM sampean? Sing duwe bakul apa? Cakwe. Bakul cakwe iki apa to? Kulo wis Mas di. Kulo buka sensor jengen, kulo cedek to. Iya. Gak ngerti sapa kok ben komen. Ben komen iku komen yang sing duwe warung ning Waru Jayeng dan sekitarnya engko insyaallah tak tok gak engko mbuh. Wis hari-hari iki engko pokoke tak gak hari-hari iki piye Mas? Pokoke ning Waru Jayeng. Oh iya pokoke ning. Pokoke ning Waru Jayeng engko insyaallah tak rono. Budi. Cekelnya cangkem. Apa? Ulo. Ya aku dolan gini, kono ya. Wih, iso dulur ngunuwi. Kan es tak aja kentingana nih. Ayo gini sing bakul cakwe sing anuwi. Aku cakwe wira ropo kok. Roti goreng iku lo. Oh iya. Terus nggak us. Full pokoknya wong. Gampang. Ya sing diusaha nih Waru Jayeng. Sing diusaha angkringan nih Waru Jayeng. Insya Allah itu. Insya Allah tak dulu nih karo Rosi Arizonata. Oke, ya sudah ya. Oke, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.